Kesanipun Bapak Ibu ingkang kula hormati karono siang menika resmi hiburan bebelih mangke dalu tasih dipun wonteni pengaosan ngaturaken perbagi wilujeng rawuh menggah rawuhipun sedaya para warga dukuh nglingkong mriki utaminipun bebelih saking dukuh sanes saking kepareng rawuh menika kula suwun pinarak kanthi mardu-mardi kaning penggalih ugi kepareng mangke nderek ngregengaken nderek gayungaken nderek guyupaken sareng-sareng kula sakadang Sriwijaya anggenipun saos sugata libur wonten ngersa Bapak Ibu sedayanipun langkung-langkung dumateng kadang-kadang ingkang saking perantauan ingkang pinuju kalenggahan menika mudik utawi pulang kampung nggih. Mugi-mugi kula dongaaken bilih mangke tindak malih saking dalem dumugi papan ingkang dipun tuju tansah manggih slamet wilujeng boten wonten alangan rubida menapa-menapa. Kepareng marak sowan malih nggih menika setunggal buku nyawiji sampun tinarbuka lumantar diajeng Marlina. Diajeng Esti ing kepareng Manem Bromo. Sing ngedram jek rasa ketoke jan ngaget-ngageti wah nganti teratap aku. Wih, iki piye aku kok kok tengen iki. Lah pripun? Wah, ya wis kok sembarang kalir kena kene nak. Nggih. Kan disyuting. Nggih. Wah, dhuwur didhisikke ra apa-apa, Mas. Gung wayahe, Mas. Urung wayahe. Esti? Dalam. Wah, nggih. Uluk salam Cendek ya Mas aku ya. Karo para bapak ibu sing kepareng rawuh. Nggih, derek tetepangan dalem Hesti Bobo. Nggih, diajeng Esti. Statuse pripun Mas? Iki kanca-kanca penabuh tekok status. Lah nggih to. Piye statuse? Pripun Mas statuse? Pun ngertos kok. Manut. Statuse gawe. Ngaturke langgam apa dangdut? Langgam riyen mawon. Langgam sik nggih dicoba digarap halus. Engko ndang pakurmatan para rawuh langkung-langkung dulurku lanang saka nglayapan mengke ben nderek dono swanten nggih. Langgame apa wong ayu? Lara ati Mas. Oh, lara ati nggih. Iki orjenere digurke iki sing nabuh sapa? Tangane lara gitu. Monggo. Jebul kaya mung semono prasetyamu tan ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku yo rada rene.
ya yo tongan tresnan jati bejo temen aduh dewa duh Bathara aduh pangapura rada lali. Sesasi neyeng ora kanggo. Yo. Lah ngopo nek yo ndang ditutup ndang ganti dulurku lanang. Ku yo MC kabeh ning kene iki.